Den. Ada teman antar anaknya badut belas nama bapak deh, kepala merbeli kanan. Tidak ular. Siora disangka-sangka. Bapaknya si Eling, bapaknya. Tokakan kesabarannya wong tua. Mikir si wong tua. Kegerungi Rama mati. Kira tekat ini nih Rama. Bapak, bapak, tolong pak. Untuk waktu dari Bali Bangsa. Sariasi arep dipateni, Bu. Melekan nok sariasi melekat. Ibu. Eri bapane sing endi kana? Aduh, makane mangap-mangap. Bapane. Wih saja nangis ora. Ah. Untung anak kita lamun anak kita masih raku disambele. Bapak nek. Ibu bapak nek. Mati durung sariasi kak. Bapak nek, bapak nek. Anak bocah edan nulungi anak sampean. Di sida dipateni sampean ibu cah edan tiku nu. Lah lelo. Bisa kasih grebong sepur apa? Nang. Senang pok bapaknya mendi wong edan durung lawas edan iya nang. Lah. Masih eling kulak ibu. Oh, dadi dudu bocah edan. Ji, sampean mbeli ndeleng rai kunu. Arep ku nulungi anak ibu kenal tak karo anak ibu. Ya dudu kaya kon ora lumrah dan wajar, Bu. Wong tua garap mateni nganak, dilawani sampean kawin karo keluarga sampean, disayang dipuja, pengen dia keturunan, ditik-tik sing awit kandungan oleh siji. Sampai jemberan sangang bulan 10 dina bocah lahir diopeni maning dilawani susu semana kencengnya dan tidak kempes gara-gara ngopeni anak donge anak uskite jegar dipateni lamun anak dipateni sampai nama kotua bersandaring sapa indahnya ku bocah edan gak ngomongnya bener kunung ya ya kan durung matang jadi gak tau setitik stresnya tadi mau kasih nulungi sariasi kasih raka isun kutu irane bocah dinang bocah sing kecamatan Ligung tepatnya sing kampung Loji Kobong kenal karo sariasi ku ya bi kenal maning yang bareng di pondok pesantren ini je jadi senang ku santri santri gini bu bareng karo anak ibu nang menyantren nih ya bareng lah jadi senang masalah sing Cikobong sing Loji Kobong karena siapa nang? Sucita mene nang Surnata. Loh, Sucita. Surnata mah bocah anak-anak. Oh, Sucita. Nggih. Jadi senang bener kenal karo anak ibu. Bosong. Adepe mene cocok kandaku. Enggak marah sambut saya mengeces sampai madepe mana di cakanda. Aja-aja mah mbok kedemen kita maning gini. Hei, arep takon. Ki apa mulane anak ibu arep dipateni ning bapane kina? Anak ibune wis meteng. Meteng? Meteng lah ka bapane. Ya baguslah bakal wong meteng. Wong wadon meteng mah. Bagus wong. Ya iya dong. Turu kami meteng kok. Itu namanya anak gaul. Ibu ki arep takon. Takon apa sih, Bu? Kok kata anak ibu ning kanane duwe lanangan sapa sing ngeteng nang sariasi? Pengen weruh. Ya iya. Ya weruh kita malah nang sariasi ku. Weruh. Sing ngetakan sariasi kan. Ya sama. Takone mene. Yakin ibu ki lagi takon ning senang suci take. Ai, pot kita malah lagi nembang sapa. Dan anak ibu metengnya karo siapa nan? Pengen weruh. Iya. Bangga anak sampean pengen weruh metengnya lanangnya siapa? Lanangnya ki. Singan tengahkan anak sampean bu. Oli lima kuno bocah. Apa ceboke? Kabran bapak nih. Ula marah nih gebu. Iya benje. Singan tengen anak sampean variasi.
Ki. Kayangan nulungi Sariasi udah dikuwun lanang. Ya, apa-apaan sih? Ajar dosa-dosa kita. Hei, Bune. Ajar dosa-dosa kita nan. Dosa tukang kendang. Jadi rai nira sengeteng anak kita kok. Iya. Widi tingeling amit-amit pitung turunan. Meteng anak kita udah lima kuping pira, gawe ne ping pira, eh? Ping telu. Lo ilah lo sampai ping telu-telu parah. Berbuat tadi kan ping kudu suci tak? Kamar mandi sepisan, kandang ayam sepisan, terus ngimpresin terakhirku. Rendah teman anak kita ya, anak pondok kan ini kandang ayam gelem, ini kamar mandi gelem, tekang ini impres-impres gelem. Bapak nek, priwet. Paikan metengoli lima ping telu je gawene mu bapak nek. La ilaha illallah, telung balet, telung jalan. Singet teman lanange kayak kedek bapak nek. Ya, bisa indah temen nih. Orang pengen kak. Indah temen sampai dari kawinakan. Orang pengen arah lanange aku. Idi tingeli. Lamun lanange bling aku bocah lahir sapa bapak. Nah. Bapak nek, kita sing tua gora doyan orang ini yang rai model. Orang doyan sote durung ngicipi sampean. Harus ngicipi mah yang ngamel bainingan. Saking anak kita neku, anak kita ku masih bocah. Umurnya ku daun 17. Ya iya, hari wong perawan sampai kabulanang mah ya kejanan ingan. Barangnya mah demen rai nira, budak-budak rai nira kurang ketat. Tidak ya, sebaik nek, main dukun. Main dukun? Medukun ini kan disiran dengan mata anak kita, kau pengen cil-cil beku. Takon-takon apa indahnya sirannya ku, eh? Cong ni wong tua sirah baik. Ibu neku. Anak kita sampai bertengkol lima ku. Kurang ajar ku. Ngeret, harga mengeret duit anak kita ya. Ini digeret apanya termangan dadak luru bae sampean. Sadak geger karing gati dinapa dikawinakan. Karena kira utang harus gede. Mau kita mah bong teman tuh kayak koron ku bapaknya mong. Mau ngar beli ku mah wong tua dari anak yang ngintil bae priben. Sorten jari sirah tapi pasang wong sing demen mengenya ganteng kesawang. Tinggalin, anak kita ku ya. Kone pada kondangan aja bu bakal kita kawinan. Iya sama waktu nek kedemen. Pandite moaken ya kita. Anak kita nek kudu sing ngudag-ngudag. Kudu sing ngudag-ngudag be mah. Ora sadar kenang dikemat gak pun. Waduh, nih maning, anak mbok kira kalau bapak nira bakal saya dapetan kan jaluk maning. Ini ada bobengi minggu. Berharap pengen kawinan. Om apa? Yang kok gaya dipain maning lah. Tidak terlalu berubah anak sampean ini. Tinggalin anak sampean ya, aku mesti ngelakar gamik. Ya kayak sirah lagi pengen kayak kolor. Tengen ini, kentelang lanang mana sini-sini lanang ini. Waroko maning bakasan saya dapat teng titik. Ngapa nek? Hah? Anak kono niku. Intil-intil baik. Saking jut, aku nebutan jenggungiku. Yang dia biak sini intil yang kita aja. Sirah sini intil kita balik melu balik. Engkau nih kono nih ngapeng. Pirang balen karena mau kah? Loh. Tengen ini. Tengen dindi. Amar mandi, kandang ayam, impresi terakhir kan? Ya iyalah. Jarwo, bocah jangan kau mengeces, bocah lah kau untung nek. Ada te lah kau untung juga enak. Idi tingeli, sirah kuping telu moten di garok kita sakane gak melek, mata nek melek. Harus apa indahnya ku? Di tingeling beri kerasa pasangnya madi beli karo kita beli apa? Karo siwen siwen perasaan karo kita pasangnya madi tingeling indahnya ku iya di indahnya iya mana jaluk tanggung jawab pula ku saben remas yang pengenan jaluk tanggung jawab ini sampean kenapa indahnya ku? Ya sampeane maning weru jagat mati lampu itu remet baik garani Sariasi sing digawa kula ning kamar mandi dipletet ya kula lha lho
Oh maning ora sampean kah? Lagi apa kana? Lagi ribut-ribut ning anu pondok pesantren. Darani sariasi, dising dicandak kula, sing diplendet ing iblis kula. Kula ning kula kudu jawab. Untung kita ku sering suntik, sering mangan pil. Lamunan beli ngelek pil, wis meteng kabeh. Tuh indane sirane ku pernah karo kita kono. Masya Allah, sampean kuping telung kula payah kuno sing danu kandang ayam kok mau ning kandang ayam mah beruak ya tembelek sampean mah doyanan bae pas lala dadi sirane bring rasa karo bocah pun kuno boten rama boten rumasa rama ora jingan bokek oleh pada temuan boten nih bu dadi karo bocah pun beli boten alhamdulillah beli sida berarti kita dibantu anak kan menyawak ke bapaknya wis gimana bocok matinggalakan kene ya ya kita terus mana beli sesadu nangkap sandiwara pengantin tegawa saria seman ayu isti sari bidayat ya terus pengantin lanangnya digotong-gotong singa depok pengantin wadonnya didodokakan one pada temuan nangkap sapi nyembelih sandiwara kok apa nih iya eh wey, wes gak kita mari siraman daripada karo siram Indo mampu temen gak pada gatel deleng na dingin kenapa sih weng? Sampai anda ke pengen pengantenan aja iyalah didodokakan diundung-undung lin cepet bodol sampai yang kita nyambai delengan majikannya ku langka hari pun pada mendik ya pada nih Gunung Jati nih kan kanan pesantren hari kita nih wis digebuki kedik iya ya mas tiwak bapak tiwas bapak belur sampeanku bapak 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 dina angger beli kelakon mulanya gampang uwis saja reku lama uwis saja lokat budak-budak sari asim maning ah apa-apa wis kalau kita bayak maning-maning kalau siya dadakan bayak orang pengen tadi mong mong kita ikut orang liora apa posi mabangur lala ditinggal lagi tiwasa waktu dikebuki pada mbilur indahnya pada mendisi karena bocah kaden Gunung Jati hari kita ini priven gini ya dipikir-pikir mah kurang ajar berarti jelas kita ketemu pikir maning pokoknya sariasi selagi arsi temasurip beli mungkin kawin karo kita enak-enaknya kita gerakan batur kita soke nyandak arsitem dipodari kurang ajar temen arsitem aja kaget mati siapa kali nang mangka eling eling aja man semana kajone bising de buntat lulas dewe aja lani dermawa wayangan beragala kasing kuasa kuasa ora wisesa kuasa ma kuasa ora wisesa mater uripo saderma mana wong seduluran ora tega nilarane kancune di ora tega selawase Oh, dear.
murid, para santri saking Gunung Jati. Sewise sampean nerima tunjangan saking Yayang Beben, nerima tunjangan saking Bunda Aruka Singwe Jepang, Bunda Ratno Ayah Ratno Juragan Polerno Kajeng, Bunda Kece Juragan Koler. Alon-alon Kalimaton Tiwasanon Mama Kubula Kelor Ora Kelakon. Mumpung masih ana waktu lan kesempatan Yayi, coba kerahan kabeh para santri supaya kumpul. Budal sing pesantren kita kumpul ning sesore Gunung Jati. Seperti biasa kita sharing Yayi. Ciriwan cipaca diri ketulis kekawan yang janji. Kita tadi kawami katorak kena kisah pare. Daewana singkari poyang payingan, singkarine, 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 singkari poyang payingan, kelabang sinado mubiar, kuwayana nane hati, La ilaha illallah. Santri ana sing sadaetan genting ya kan. Abdul Mangkok kula, Abdul Kampleng kula, Abdul Alek, Abdul Bodo lan sejene. Kadang-kadang si kakak ora bisa ngendaliaken amarah rayu. Lamun wis ndelengaken sikape Abdul Mangkok, santri sing paling tumpal, sikape ora pantes. Ya mangsa ya wong anggota pong kaji joget-joget dan setur tenggal. Teliti lah hati-hati. Wayang jare bapak kunci, wayang jare bapak panitia, wayang jare wong bulak elor. Mangsa ya santri ana sing gadak penting. Mestine sira sadar Abdul Mangkok. Pripun sih Kang? Ya sing aran santri iki patut ngupe contoh kang sehat terhadap lingkungan masyarakat. Ari sih ra joget-joget dan setur tendalan. Wah, ya sirake bener jare dhewe. Mumpung lakara maguru. Mumpung lakara maguru? Iya. Ya arane bohong sirake Mangkok. Apa sih? Kang Jone di sing debutan terulas aja. Sirake paham blesik si kakang tekam rene ngumpulaken kabeh para santri ki ngerti ora tujuane. Ai embu tujuane bermusyawarah. Oh, arep rundingan tukar pendapat di tentang ilmu sing dipelajari marang para santri. Oh, konon. Lamun si kakang bermusyawarah lawan kondisi sing ora mendukung ya angel kok. Jaga ketertiban, jaga kesopanan. Romo kaker si kakang apa ngobrol? Oh, konon. Iya mangga kang mangga. Karena PDW baik, kau yang jari Gusti Allah sirahnya. Teliti lah hati-hati. Yayi, prepon kang. Mungkin sampai kaget capanduran. Mendadak pula ngumpul akan sekabeh para santri. Budal sing pesantren kumpul ning sesore Gunung Jati. Nah, ning kono kono kang, sampean ora lok ora pranti ngajak kabeh batur para murid para santri kongkon mudun ning sesore Gunung Jati. Ari sebenere ana keperluan apa sih kang? Kang Jonathan sing
si Blue. Tunggu saya diwarahi bocahku. Hei, mangkok. Gula, Kang. Lagi apa sih? Lagi seneng jedek makan. Seneng? Nggih. Ketemu karo Bunda Haruka apa? Ketemu karo Yayang Beben. Yayang Beben. Ora ketemu katanya. Iya, wis lawas ora kampreng-kampreng. Iya, Kang. Ya memang kita manusia yang pertama patut bersyukur. Ya ketemu karo sedulur, mungkin sira tujuan yang menghormati, menghargai. Ya iya. Tapi tulunglah rongokaken si Kakang arep ngobrol penting. Oh, mangga, Mas. Semono diwarahane. Lah keprobaan sama sekali. Sampai wajib baca diri. Mingkene si Kakang bakal terbuka, Rayi. Ya, penting ora penting sih. Tetapi berkewajiban kita manusia bermusyawarah. Apa maning bebarengan nuntut ilmu? Mempelajari ilmu agama supaya jadi manusia sing berguna bagi nusa bangsa serta agama. Sing pertama si Kakang ngupai pengertian terhadap para santri. Lepas zamannya kita nuntut ilmu nimba pangabisa ning pesantren Gunung Jati. Mungkin sampai bisa membedakan, Rai. Bisa tapi sebisa sampean mempelajari ilmu agama. Kira pasti nandung mokyar. Nggih, Kang. Barang kula mancing ning pondok pesantren, Kang, ya. Pikiran-pikiran ya tenang sak ya, Makang. Orang grunggang ya, Rai. Nggih, Kang. Beli kaya mau ora, Kang. Mau mah kadang-kadang bakal nawong liwat begal jengkel. Kadang-kadang sok panas, Kang. Tetapi sawise sampean mempelajari ilmu agama Islam, sampean kudu bisa menjaga nama baik pesantren, Rai. Nggih. Aja sampe pesantren Gunung Jati rusak akibat santren sing ora bisa mengendalikan diri. Jalan dalam pemalitan posisi keberangkatan. Pirang-pirang ya wong sing pernah nyecep ilmu nimba pangabisa ning Gunung Jati sekin dadi wong sukses. Memang wong nuntut ilmu mangkok lan kabeh para santri pengen dadi wong pinter ora semudah membalikan telapak tangan, ora segampang memejamkan mata. Dalam bentuk apapun kita urip manusia iki akeh tantangan. Oh, akeh cobaan, akeh rintangan, akeh godaan. Bener, Kang. Justru sebisa sampai nuntut ilmu, sampai kudu sadar. Gih. Apa yang terjadi itu merupakan godaan dan ujian. Gih, intinya anak ning pribadi sampean masing-masing kudu bisa mengendalikan lingkungan kang negatif, Rayi. Nggih. Pesan maha guru mangkok. Pripun cek, Kang? Berhubung sampean sedelat maning ya bakal ninggalakan pesantren. Nggih, pripun sih? Sampean kan wis lawas pesantren. Aduh, lawas, Kang. Ya, ya mangsa sampean kaki-kaki pesantren bae. Aduh, ya boten, Kang. Sampean kan duwe tujuan masing-masing. Bener, Kang. Apa sih kepengen jadi pedagang? Apa sih tadi pengen jadi pejabat? Apa sih kepengen jadi wong tani? Iki beli masalah. Tinggal pilih, tapi kelawan catatan, jadilah manusia sing terbaik. Jadilah pedagang-pedagang sing terbaik. Jadilah pejabat-pejabat sing terbaik, ya. Jadilah wong tani sing terbaik, bisa ngupai contoh terhadap lingkungan. Sing pertama kita manusia kudu bersyukur. Oh, kudu mensyukuri. Mensyukuri nikmat Tuhan yang Maha Esa. Nggih, Kang. Bakal manusia ya menikmati rasa bersyukur, mengko bakal ditambahi nikmate, Rayi. Nggih, Kang. Tetapi lamun kita manusia ora mensyukuri nikmate Gusti Kang Masuci, mengko ajab kang terjadi sing menimpa marang pribadi, kang sehingga merusak keluarga. Benar, Kang. Pirang-pirang kan contohnya sing pada mancing TV ya, ana sing nganggo udeng-udengan, iya ya, mancing TV akhirnya pada mancing beriji besi di penjara. Akeh ya, Kang. Sing nganggo dasi, iya, maune dihormati, dihargai. Karena orang bisa mengendalikan diri, apa kang terjadi akhirnya mancing penjara. Ya, wis oli gaji masih tetap melakukan tindakan pelanggaran
sing bertentangan karo hukum melakukan tindakan korupsi itu kurang bagus. Amanat maha guru yang besok sira jadi aparat, jadilah aparat sing terbaik. Oh, konon. Mampu ngupai contoh kang sehat terhadap lingkungan masyarakat, mampu ngupai sewijin yang pertolongan terhadap manusia kang butuhaken kemampuan sampean kabeh. Nggih. Mudah-mudahan lamun sampean sikape baik ya, ibarat dalan mah lamun sampean dalan sepur. Iya. Lamun sepur ngambane ngambaat bakal selamat. Oh, lurus. Tapi bakal sepur ngambane lepas ngeril ya bahaya. Aduh, bahaya kan. Pada manusia lamun melakukan tindakan pelanggaran sing bertentangan karo hukum mengko bermasalah rayi. Nggih. Wis karuan bermasalah besok duwe keluarga menyangkut harga diri nama baik rusak. Iku jana kayak mangkok, bengenek kayak konon bapane. Iya, iya kang. Ya, paham? Paham kang. Iku titipan sing maha guru, sing perlu disampaikan karo sampean. Kesuwun. Si kakang rasa bersyukur rayi atas pembinaan, penggemblengan, pengertian, lan aturan saking maha guru, kang sehingga si kakang bisa mengendalikan diri mana yang terbaik dan mana yang buruk. Akhirnya pak urip kita tenang. Gehang. Nah, si nomor loro rayi sampean bakal terkejak. Terkejak mang sumber. Terkejak mang sumber, Kang. Iya, ana bak kono, Kang. Arep nemoni arsitem. Nemoni arsitem. Bener rayi. Maksudnya santri. Santri arsitem, Mas. Bocah sumber. Bocah sumber rayi. Apa sing diperbuat ning arsitem, Kang? Arsitem melakukan tindakan pelanggaran sing mencoreng-moreng ya nama baik pesantren sing aran ning Gunung Jati. Apa sampean bingung rayi? Boten, Kang. Perbuatan arsitem sing dilakukan bangsa hingga merusak harga diri lan nama baik maha guru ya Sunan Gunung Jati. Arsitem merusak nama baik ing pendepo kan, Kak? Iya rayi. Arsitem nyolong tabungan. Ah, ora. Ayo pokat nyolong beras, Kang. Ora, ora nyolong beras, ora nyolong tabungan. Tadi apa sing diperbuat ning arsitem? Berarti sampean ki durung ngrungu ya. Kenapa apa sih kakang ya kepengen nemu arsitem? Jare dia mah arsitem perlu tegawan yang pesantren, mengko menghadap maha guru, mengakui atas perbuatannya. Karena apa? Arsitem ngetengahkan bocah wadon mangko. Aiy, ngetengahkan wong wadon kang. Ngetengahkan wong wadon rayi. Iki. Batikin ki anak santri wadon sing lagi meteng kang. Anak santri wadon sing lagi meteng pengakuannya ya, sing ngetengahkan arsitem. Kedengin kang. Santri wadon sing anak ning pedepokan Gunung Jati di siji loro wong, Kang. Nah, iya. Atusan wong bahkan ewan wong. Terus kulku santri siapa sing meteng ku, Kang? Blingrung sampean? Boten. Ora, Kang. Arane Nokayu Dewi. Kan ta sing karo arsitem bae ka mangko. Sariasi. Dewi Sariasi lagi. Oh, sing meteng ki santri wadon sing arane Sariasi. Sariasi. Bocah sing Mertasinga, anake Ki Agung Mertasinga meteng di luar perkawinan. Wonku sing dituduh arsitem kene, Kang. Iya, arsitem sing nglakokaken bentuk kejahatan ya terhadap pribadine Nokayu. Maaf ya, Kang ya. Iya, iya. Sampean aja asal nuduh, Kang. Sing diwatiri kula binyata. Sebab bapak arsitem tek titen-titen ini kula kang ya dimungkin kayaknya berbuat sekotor kuhun kang bakat tingkah lakunya arsitem wongnya langga lungguh sopan santun selalu dijaga kaya-kaya dimungkin kang sampean malah mendengarkan dalam casing aja iya kang buru-buru mesinnya rusak. Hah? Ya ya yi senajang si nganggo udeng-udengan nganggo pakane putih durung tentu dadi jaminan manjing suarga ya aja memandang keberadaan dan penampilan memang arsitem bonge braga ya masih nom patut gawe contoh tapi ternyata ya arsitem perbuatane ora pantas gawe contoh rayi kodingin kang bisane sampean nuduh arsitem sing berbuat mengkonon punku atas dasar laporan tekini kang ini atas dasar laporan laporannya siapa? Laporannya Sucita. Oh. Bocah sing logik obong. Oh nggih kang weru Sucita weru kang pada baik santri senior nah sampean kan paham maksud toli Sucita berbohong karo kita
sedangkan pakaran sing suci saiki ya uripe ki brug-brug sampean kan sering dupai rasa, dupai duit ya, dupai buah-buahan, dupai jabur, dupai dukungan, iku sing laporan rayi. Lamun bener mangkonon atas laporane santri suci tak arsi temu dipai tindakan kene kan bener rayi. Sebab apa? Siji santri sing gawe kotor ning Pedepokan Gunung Jati. Kaya dene kula ki kegawa kabeh iki Kang Besake. Iya bener, ibarat kebong sepandang ya, blok siji blok kabeh. Ayo iya Kang. Sampeyan percaya beli rayi si Kakang Andika atas dasar laporan suci ta? Percaya Kang. Lamun percaya, yuk aja terlambat rayi. Ya, iya, mumpung masih awan. Iya, kita tekan ing syukur, temoni arsitem digeret. Lamun arsitem menolak ajakan kita, apa boleh buat? Kita melakukan tindakan akan kekerasan, bila perlu dipakai pelajaran dibunuh ning sejona alas rayi. Siap Bang. Ayo rampak sekar beberangan, kita teka ning wilayah dalam sumber ya. Ayo rayi teka ning sumber ya. Sampian kaset karo kula bisa nenggo yen wangsul kulane melu, yen wangsul kulane melu Najar, ya Allah rus. Kulo najar tunggul payo. Aja ketak-ketak payo rus bukan kita ada penyakit jantung. Orang mat, terus me. Orang mat orang. Angdarus mising dia setru. Wong deman marak priworo angdarus kita setru. Wong deman marak priworo. Rus, encang mau kendang gede rus. Kendang gede nanti sabet bro, amran enak. Nalon nalon tari waktu, enak yang kau kendang gede main. Kang darus yang dia setrum, tiwasa non dikalang. Mantap. Kau kendang gede maning-maning, kendang cilik maning. Kendang gede terakhir kepada bebe. Kau gak sayang nggak ditakukakan maning. Nah, singetan mang, singetan dari kamu. Kaya-kaya, tiwas edan, beli ngelakon. Ada besar tiwas edan. Bocokku. Orang kelakon kendang sing cilik ya untung ditabu maning aja aja wis sing cilik aja sing segedene be ya amrene kaso julum julum konon ya bro ajak lalen mi Kang Darus sing dhe setrum jalon dawa pepeli wong siji kang ora korang batan nang korang batan enak kendang gede mana
asik. Ayo sing asik endah siram locot maning. Sopo ngusang? Sosok gateni. Biasane kene yo ngono. Eh, Dara. Ana pepir. Doer. Ana apa? Sing rabine bling anak-anak iki. Eh, setan ku. Oh, bocahku. Bisa ngambil pegel pasalnya terusku. Ya jare pengen sing gede ningan dah. Eh, Doer. Pengen sing gede gawer. Iya. Ajak beli mandek-mandek. Nah, ya naliren ya kono. Kita ke wong wis tua. Dadi liran dingin. Jare sira kali liran dingin. Iya. Ngopi dingin. Nah, rokok dingin. Tas berangkat ngopi berangkat rokok. Terus terap mani. Terap mani gak kudu ning sor keresen apa? Oh, bocah cerongok ini. Wis sore wis sore wis. Ya wis kita narap turu ya, Pak. Eh, aja turu. Eh, kita mulai iki sing esuk tekang sore. Heeh. Oh, sing sore maning tekang esuk maning. Ya weruh sak tetes kewajibane, Ra. Ya wis gentenan mulai. Maksudnya mamang kenen, Ra. Beli gak? Ya sebab kan pegel kon gandeng dingin. Arek kan pegel mah. Den. Karo gandeng dhewe. Yes, aku nek liren dingin, Ra. Wis kita narap turu, Pak. Iya, turu, Ra. Priwet, Kang. Eh, Den, ya Allah, Den. Priwe, Kang? Ya, cas ngundang Ang. Priwe, Pak? Kita ke Ganden. Heeh. Sebenere mak ini senajan seneng, tapi ning ati lan batine nangis. Cih, nangis. Nangis. Oh, dadi ana seneng tapi batine nangis. Ning batine nangis. Ditinggal kawin ta, Pak? Ah, barange mah duduk. Dudukun, duduk, Den. Ditinggal wong tua, Pak. Duduk wong tua anak kita alhamdulillah masih sehat kabeh lanang karo wadon. Mari kun si, Pak. Sing mantek dadi sedih batine nangis. Ning pondok pesantren Gunung Jati lagi geger ronder. Eh, geger ronder maning. Eh, sing rame kah? Duduk geger ronder. Apa sih kana? Geger ander. Kayak badut dari ngomong salah baik. Ada dari badut pakai batu guyon baik. Gagi geger ander Den. Oh, masalah apa kono wae? Masalahe ana santri wadon meteng. Ya. Barang anu santri wadone bocah masih perawan. Oh, masih perawan meteng ku, Pak. Masih perawan, Den. Ya, Pak. Durung pernah duwe laki berarti statusnya masih perawan. Perawan. Masih lengo. Anake nyiageng mertasinga. Oh, mertasinga. Mas santri ning Gunung Jati. Nuntut ilmu ning Gusti Syarif Hidayatullah. Iya. Ya, kepengen luru pangga bisa. Kepengen mempertebal ning agama. Iya. Karena ning dunya bakal kenal karo agama weruh ning aturan-aturan. Iya. Bakal wong dikenalkan karo agama weruh endi sing halal, endi sing halal. Ya bener, Den. Bener, Pak. Tapi ning kenyataane, Den. Priwe sih? Anake mertasinya sing arane nok Ayu Saryasi. Ya, pesantren ning Gunung Jati lagi meteng. Meteng ngono wae. Geger sepondok pesantren, Den. Ya wis karuan. Sing disangka sapa, Den? Sapa? Sing disangka santri saking sumber anone mah murid drama guru maning. Oh, si Warnita. Loh, iya. Dudu Warnita, dudu Darus, dudu. Ana sing tatak mongkon. Darus mah rabine melu-meluan wae. Santri sing sumberku sing arane Arsitem. Oh, si gede gegerakan emang Arsitem ya, Pak. Arsitem sing bocahnya ganteng. Ganteng. Bagian matanya jeroga. Oh, kan ya, Pak. Iya. Ganteng. Iya. Cungure dawa. Bangir. Bangir. Ya boleh. Sing dituduh metengahkan Saryasi ku bocah kuen. Oh, sing dituduh tak. Padahal Maden. Iya. No Ayu Saryasi meteng dudu kenang Arsitem dudu kenang santrine Rama Guru. Meteng Saryasi cuman sepele. Priwe, Pak? Sepele. Sepele. Salah mangan. Wah, tolingan wong meteng bisa kejadian salah mangan. Sira mamang saweruh. Salah mangan dudu mangan obat sing gambare bedul dudu. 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 Kurwa jamune kok. The pospit. Salamangan soten. Iya. Nok Ayu Saryasi ku pernah kandak karo sampir gitu. Oh, pernah kandak karo pas sampir. Cari wong jaman kin mah bakal ngobrol kong loro nalane apa kana? Konon. Curhat. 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 Curhat den. Dadi Saryasi ku curhat. Iya, Pak. Oh, sampir jek nun sunok. Sepondok pesantren kabeh gajeger ngandakaken Saryasi
bahwa Saryasi disangkanya metenge kenang Arsitum. Oh. Padahal Majewa Sampir kulaki metenge dudu kenang Arsitum. Dudu kenang Kastiwan. Dudu kenang Darus. Iya. Metenge kulaki Jawa Sampir gara-gara mangan cukulan ebung, Den. Oh, cukulan ebung. Cukulan ebung. Pring kaya, Pak. Weruh ning cukulan ebung. Weruh. Cukulan ebung ujar sira, Pak. Cukulan ebung. Heeh. Yang bu yang makan. Pring sing masih nom kan? Sing masih nom kan, Pak. Jare wong jaman saking kepada bae bung pring sing nom arane ebung. Bung. Cuman pada-padane kula ke Jawa Sampir mangan cukulan ebung dudu cukulan ning barongan. Oh, cukulan ning barongan dudu, Pak. Dudu. Dudu cukul ning pekarangan, Jawa. Iya. Cukule ebung mau ku anane ning sesore kembang. Oh, kembang. Dewekan jek ngono, Den. Pun ku ya, Pak. Ebung mau ku cukule dewekan disangka kula ke Jawa Sampir mau ku cukulan kun ku cukulan jamur. Heeh. Barang kula kejetek joko tek cukil, kenyataane cukulan mau ku je cukulan ebung, Den. Oh, kueku. Sawise Den, ebung mau ku dijokot jeden jare nok ayu Saryasi. Dimasak, Den. Oh, diatengi kono. Diatengi jare wong kene gak diatengi, dia arane dibumbu kencur. Kencur. Kelapa, kelapa. Terus ceplik, ceplik. Uya mecin. Hmm. Kita beruar kayak wong wadon. Ya, kayak wong wadon pinter masak ya, Pak. Kita masak ketingeling. Bakal masak. Bakal masak masakannya kita Den bakal ngrasani sedep. Sedep. Asin. Kalau saya ngomong layang, oh ya Pak. Iya iya Den. Den sawi saya masak kuen kuje Den. Iya. Dipangan. Ebung mau ku Den. Mm-mm. Dipangan. Enak baik dipangan karo sega. Iya. Tambah dina. Tambah. Tambah minggu. Tambah. Tambah wulan. Weteng Saryasi ke Jawa Sampir tambah gede. Ji. Jadi weteng mau ke meteng ke Jakula ke Jawa Sampir duduk kenang wong lanang. Oh. Meteng oh ya. Gara-gara mangan cukulan ebung. Jadi. Ya bisa kaya kok non Jawa. Ya Allah. Ada beli nih kena si orang anak-anak. Sama oh ini. Darah. darah baru beli rabi nih. Pengen di anak. Oh, pengen di anak. Iya. Jadi kita bakal pengen di anak. Karena ayu Saryasi mah meteng mangan cukulan ebung ya beli. Jadi kita mah rasun aja ebungnya sing dipanganiku. Apa sih? Dogele. Kalau dogele. Dogele pringnya kakon digegele. Lalu pingan mah. Aduh, dalam baterai sambil sirak Den. Oh, koler. Koler. Ya ambo kita mbok jendul sing kan sing kene ku mau kudu lak cacar cocore. Cacar cocor dan meringan sirak mah. Ya koler-koler wong. Ya wong baterai sambil. Ya butur mana liwat-liwate. Ya Allah menti ya bocah ya barang anu jagat tewi sore sirak Den, dilet ya. Maning jam 5. Bocah ora dongol dong ya. Bu ya menti. Be. Alah. Oh. Lemes temen suarane sampir. Oh, Darus paling gak ada di karyawan Darus melu nyambung-nyambung kabel. Oh, kono. Be. Enun. Leban di be. Iki lebak iki lebak bulak Bulak lor. Melu beli ler. Be. Melu beli. Menia melu beli. Be. Coba kami gamdihi ya Allah. Ya Allah, coba kami gamdihi. Aduh ya Allah. Wis wong serancah. Ya Allah. Hei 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 hei. Gurik gurik. La ilaha illallah. Hei. Oke. La ilaha illallah. Orang nganggo sendal sih muni sih kile. Cuplak dulu apa? Nak nganggo keracak tak kocak. Sirakku ya Allah sing endi? Bu, wong bulak lor. Sing lagi meteng mabuti ngeling adingin, Bu. Iya. Iki bong tanah kaya kene tincak kol. Toli bocah ku bodine. Loh. Itu nengane nang guri. Bodine kaya motor Vixen. Kaya motor apa? Vixen. Lamun motor-motor Vixen. Iya. Bokonge gede sih mati sangka asli bokong gede aku. Apa sih? Kiki bokong gede gak ari danten mulane polar pakai danten celana. Iya. Nusuk. Isin. Nisi. Bokatana sing alok-alok. Bokatana sing alok-alok ki. Kuwi nang apa? Kulku bokong gede gak dudu asli. Oh, celana aku nurangkepan. Dudu. Ari kun sing dadi sedurunge engko celana ki. Iya. Pempes dingin. Yo lo. Pempes sing gede kok. Sing mending XS, XL mah. XL telu. XS. Ku nambah apa aku pempes? Ya napa nambah nyongel. Pokat rembes bah. Rembes. Bisa nerung kayak kan bro? Apa sih? Turun beronek umat. Wah.
aja wara-wara sih gejala burut burut soten jari wong bulak jari wong bulak burut burut hari wong anak-anak jari wong Jakarta mah penyakit Herlina ganden mah Herlina aja Herlina konon kalian jalan gak akan siraku seger bae sana semeneh penyakit turun berone ga pejet disengkak bakat turun berone disengkak huh? Ambar aja laram raja ngendol kini ke apa nih loh bocah barang barang apa harus ngerasa deh bokat siran sudah ngerasa berasa nih bocah bokat siran kini ngendol kah ke disengkak hah loh ini disengkak ketek bocah ku ae bae ah ini kok sore ini ya siraki melas di sini Nino kai sariasi kok oh sariasi melas beli sing meteng kok ya melas bir melas iya coba pirang-pirang santri beli santri lanang beli santri wadon KBK ya no kayu sariasi meteng disangkanya kenang arsitem melas beli sirak kok melas la ilaha illa Muhammad Rasulullah kumnya sari mek sari mek sari mek sari tem sarinya aja sih ramah santri sing karena kah santri sing ente santri ramah guru iya ramah guru Sarif Hidayatullah karena itu sarinya santri kah iya kan arane arsitem itu saritem oh saritem harus dibongkari ini semari anaknya kono sor kersem tadi itu nangkuan pokoknya tadi sirap pengen mono ya los congos ramah siramah ada bokat cun mendipir mono mendek mono dah siramah trongo bir non kening blok kan di sini kening bolak lor bloknya blok buyut kelir oh eh buyut sular sular ya buyutnya mah buyut sular gangnya gang kelir oh gang kelir non ya kita kan lamun ngomong ya wis sore jagate ya jagate wis sore telat maning sembahyang subuh la ilaha illallah ya bleh bocah goblok mah iya iya aku mah pinter kan aku mah sembahyang bae wah ya men itu sembahyang subuh aduh sholat kan asar arane ketek kelibat hah maghrib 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 geru aja nah, kita mah pi kita kan bagian priwen-priwen kan kita ingin wong loro. Iya. Ya beli. Jare sira iki. Kita pengen takoning koler. Koler beruning duit beli. Duit, duit. Ah, ya bocah kek cilik ke apal pening. Iki, kita pengen takoning koler. Iki tentang apa? Tentang manfaatnya duit. Kabeh gejala koler ana manfaatnya kabeh duit ya. Ya iya. Duit 5000 ana manfaatnya. Ana. Duit 50000 ana manfaatnya. Ana. Duit 100000 ana manfaatnya. Bener. Tapi jare koler. Gede manfaatnya endi duit sing 2000 perak karo duit sing 100000. Ya gede kasih 100000 sampai salah. Cih. Salah. 2000 gede manfaatin di duit sing 2000 perak karo duit sing 100000 ya gede sing 100000 orang salah cara sirah yuk bakas sing duit sing ana manfaatnya sing gede manfaatnya sing gede barokah duit sing 2000 perak 2000 perak? 2000 perak ake manfaatnya ake pandongannya contohnya leban di bir contohnya? Iya pengen dulu? Baka bisanya kita ngomong duit sing 2000 perak ake manfaatnya ake pandongannya iya koler pernah beli numpak motor ning pinggir dalan anak wong sing gawa-gawa seser bari pujian makanya kak sholatullah salamullah ala pernah beli apal wong apa wong jaluk sodako amal jariah jariah koler bakal numpak motor anak amal jariah ngupai duitnya sing 2000 perak apa sing 100000 ya sing 2000 baik lolos ning dompet ngupai duit ning sodako 2000 terus wong sing gecek sing dipai sodako ngomongnya priwen alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga koler. Muga-muga koler ning dalane selamat. Dislametaken ning sampe tujuan sing akeh rejeki. Sing akeh rejekine.
Amin. Tungku pandongannya rongeng perak pirang-pirang. Kokon selamat, kokon akhir rezekine, kokon panjang umure. Padahal mangku perongi. Padahal marongi ibu. Anak maning beli. Anak maning. Iya. Koler nitas ditangkap sandiwarane tak tangi turu durung sarap sarapan acan. Iya. Esok anak wong tok. Assalamualaikum. Wong tua karo anak. Waalaikumsalam. Wa koler ngemis. Dipai beli sirak ya anak wong ngemis ki. Aku karo anak kuno. Karo anak ngemis. Wonge tua. Ya tepai di tegel. Oh, bakal wong sesama umat agama Islam tentunya beli tegel dipai kan? Dipai. Bakal ngupai wong ngemis sing 1000 apa sing 2000? Ya sing 2000 pai. 2000 maning ya. 2000 mau ku. Terus mau ngemis sing ngucapaken ya, Priwen? Muga-muga ngoleh rezekine. Akhir rezekine. Muga-muga tuku sawah maning. Amin. Tuku kendaraan maning. Oh, padahal mah 2000 perak didongakakane sampai beli sewaya-waya. Kon ku gede beli manfaate. Ya gede. Akeh beli pandongane. Akeh. Ku bakal sing duit sing ana manfaate duit sing 2000-an. Oh, manfaat di 2000-an. Iya, pirang-pirang manfaate. Nah, koler pengen takon sing 100.000. Sing 100.000? Iya. Bakal sing 100.000 langka manfaate cuman anak genai. 100.000 langka manfaate. Lah, lah. Anak genai. Leban di genai. Pengen weru genai duit sing 100.000. Pengen weru. Mene, bokatan sira sore marep ya mana? Heeh. Pira? Pengen weru duit sing 100.000 genai. Genai. Siji. Ning sor kersem. 1000 loro nih sor asem 1000 tole telu nih jati barang 1000 bib nun sak ning kersem mah bagen 1000 ganyang-anyangan sing bener kok iya anyang-anyang iya pira pase mah 200 wis ngalami mono seminggu Paling, ya sudah membuka koler ma apa epir? Kak jendane, sedulur kak. Apa pilihan kak? Abot ning anak. Ya ayu, om, pir, non, Mimi Amel abot ning anak. Mimi Amel abot ning anak. Anak maning jaluk sing boyut Jawa. Boyut Jawa. Iya. Ya miskin mengkainan Mimi Amel. Mimi Amel. Jaluk abot ning anak. Iya pir. Kita pada baik oleh peseron kok nembang lagune boyut Jawa. Ya jadi nanti kini Buju Jawa Bayu juga yuk khusus kanggo mas kameramen sing masih setia mbaturi Dewi Warna kanggo bapak panitia yuk nang ken Buju Jawa diputer anune abot ning anake bengi maning ya gampang bengi maning abot ning anake gampang dibagi-bagi bagi-bagi yuk kanggo Mimi Amel kanggo Aa Darus minangkane sing jo setrum sedulur dewek sing bulak kanggo ya wis ora apa-apa yuk kanggo Ang Darus sing duwe setrum ora ketinggalan kanggo mas kameramen sing masih setia mbaturi Dewi Warna Mimi Amel Ang Darus sing duwe setrum sedulur dewek bapak panitia kene aduh ampun tulung Boyut Jawa Mimi Amel anak butuh Mimi Amel anak sing lara kaya turung tepang darus langit lan bumi nyawang pacar Mimi Amel biyen ganti kekasih kanggo Ang Darus sing duwe setrum oke ora ketinggalan Mimi Amel bapak panitia bulan nyekar jalur panebur bulan nyewun doane dikabar bulan dendam Mimi Amel sampai apa bila burung sud di pos setrum yen durung dadi sawiji aduh ampun Ang Darus tulung buyut Jawa oh,
dalan ler apa manik sih kanggo mimi amele keding ora ketinggalan maning kanggo bapak panitia unjung-unjungan kanggo bapak kuwu kanggo seperangkat desa keding panitia nek keding kanggo Andarus hingga setrum atur kesuwun kanggo mimi amel Bapak panitia kula nyuwun mas kameramen doane diijabah kula kenceng sampai apan lilani durung sudi yen durung dadi sabi aku am pun mas kameramen tulung buyut Jawa kanggo bapak panitia kanggo mimi amel kanggo Andarus sedulur dewek ora ketinggalan kanggo bapak kulu bulak loreler kanggo masyarakat bulak lor ora ketinggalan kanggo mas kameramen sing masih setia mbatur di warna bapak panitia kanggo bapak panitia ayat tungkol langit
bulan bumi nyawang pacar.